lancar. Kang lair bareng sedina kelawan rogo. Metu saka guwa garbaning biyung. Sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa tekan tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya ya, agar kalian tidak ketinggalan video terbaru lainnya. Angembangi wewayangan kalbu banekung amung miyang yang agung. Pasrah diri miyang ilahi robineng ning jroning meleng marep mantep ana ucap kang kaucap ana wujud tan sinawang ana ambu tan kambu sir tansah wirid muji Allah kang maha prakoso. Duh Gusti maha mangka titah ingkang kathah dosa nyuwun aksama tinepena saking tulah sare. Nyuwun aksama tinepena saking apa dan wadak sira kabeh kamawurung atatan alus lan peto papan kula nyuwun marang sira kanthi kersane salira mata gogomo nyaya dodopo lawa satada para tanaha mata gogomo yamaraja jaramaya yamarani iramaya yasila papalasia dami buddha darumia dami duka darumia naga yuga dayudaya nati astata yasia yasi hama mahasia yamaraja jaramaya yamarani iramaya yasila papalasia dami buddha darumia dami duka darumia dayuda dayudaya nati astata yasia yasi hama mahasia Yamaraja Jaramaya, Yamarani Niramaya, Lasila Papalasia, Yamiroga Darumi Gaya, Lasia Sata Yasia, Yasia Mama Hasia. Pang Rencono, Mario Lue, Kang Dekani Ilango Kaluihanmu, Kang Protasia Yogya Asiho, Kang bakal didroko gelaso Kang aweluwe amar kono Kang nyikoro mario nang soyo Kang amerangi laru tokwa tiro Kang tadi omo yukyo asio Nang Setia luar warga kang desa Pendawa Raja ini mulu pulon proko sineng kuyong warga kang nembaga kudayan Jawa sekar pangabikan temah angsal kanukran kang nirmolo susilo tur nuroko lulus kinayu kuku paku cinangkung yang aku amin tutupin Rahayu, Rahayu, Rahayu. Hilir, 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 hilir. Telengeng hatiku miter. Nabarat menggati bayangan tingol. Jatilanang beban jaran sosinitan tundung muncul sakamaran atau tambah Ayo naikkan kita
Soko